Jadi batuk saiki dikei banyu. Piyik, piyik. Karepe Gusti Allah sembam sampai tok. Batuk iku nyembah sampai tok. Nah, wong nyembah ora sampai tok to, Nak. Kurang ger nyembah ngono wae, mengko saleh dhek emang sujud ra roso sing disujuti, salat ra roso sing salati, sembayang ra roso sing disembah, manembah ra ngerti barang enem sing disembah. Tapi jajane wong sembayang wong salat kudu ngerteni sembayang kudu ngerti disembah. Manembah kudu ngerti barang enem sing disembah, sujud kudu ngerti sing disujuti, salat kudu ngerti sing salati lho. Nggih. Saat deringin kulo matur dumateng panjenengan, kulo nyuwun pangapura sedaya para kadang ingkang pinarak dumateng punika panggenan. Kulo punika sejatosipun boten saged napa-napa, Nak. Ingkang saged punika Gusti Allah piyambak. Dados punika sejatosipun kulo punika namung batang kemawon. Sebab napa kok dipusebut batang batale punika? Batale saged ngucap, boten wonten Gusti kang Maha Kuwasa boten saged ngucap. Mbah Tub Talib saged ndeleng tanpa Gusti Allah kula ban saged ndeleng. Mbah Talib saged ngrungu tanpa Gusti Allah kula ban saged ngrungu. Mbah Talib saged kruwik tanpa Gusti Allah kula ban saged kruwik. Mulanipun kula punika namung kelontongan kemawon, mboten saged napa-napa ingkang saged punika sejatosipun Gusti Allah piyambak. Dados kula punika winangka namung sedherma lantaran kemawon, namung saged kandha kemawon. Mugi-mugi belajar sarang-sarang punika saged ngelebetaken dumateng rasa panjenengan. Saderenge kula ngucap dumateng panjenengan pun ngantos panjenengan pandeng tiyangi. Ojo pandeng klambine, ojo pandeng gludakane. Ojo percaya sing diomong, percaya. Ojo percaya sing ngomong, Nak ya. Percaya sing diomong. Dadi kabeh iki mang ora ana benere Mbah Talib ngomong iki, mulane kabeh sampean kono mang kudu titilan waspada. Soale wong crita iki cek diarani bejo beji bejane wong kang lali, bejo beji bejane wong kang iling, isih bejo wong kang eling lan waspada. Ngono nak. Dadi kabeh kono meng ayo sareng-sareng nglakoni syariat. Pancen bener nglakoni syariat iku wong Islam kudu nglakoni salat limang wektu. Ora oleh nak orang nglakoni salat limang wektu, tapi kuwi syariat. Ngono lho. Ya kudu sampean kudu luhur, kudu maghrib, kudu asar, kudu isya, kudu subuh. Dadi kudu nglakoni lima wektu, tapi kudu ngerteni lima wektu iki ne isine apa. Saiki mulai disebut Islam. Islam iku slamet donya, slamet akhirat. Yen pengin slamet donya, slamet akhirat, lakonono kang becik. Dadi Islam iki lakone kur becik nek sajane. Nah, nek wis lakone kur becik, saiki disebut Islam iki isya. L iki luhur, Islam ya, iki isa, S iku subuh, L ya nak ya, L iku luhur, M iku maghrib, I apa ki? Tambah, A iku asar, jadi A, M berarti asar, M maghrib gih. Jadi mulanya kur dari lima waktu, biar tiga belas seket rokaat nak, tapi orang ngatasi waktu nih soalnya jamnya yo raiso. Jadi saya kiki tiga belas koyong ngono, kui gak salah, kui kuwape bener nak ringlingan kui. Mulanya ojo sampai kecimpung, tapi sampean ojo wasi kulite, gule ono isi nenek sampean gimangan kulite terus. Kedadiannya kur syariat beliau kocok sekolah TK no, nak. Nah sekolah kok kur TK wajah nak, ya enggak no, SD no. Mulanya disebut syariat iki TK, syariat iki boso Arab, nek coro sekolah TK. Torekot iki boso Arab, coro sekolah SD. Torekot boso Arab, nek boso Jawa dalan. Mulanya wong Islam golek ono dalan kang becik. Nek panjenengan disung golek dalan kang becik, kuwi dalan swarga nak. Ora kok sampean dobe salate mangetu munggah swarga gak ngono. Dadi sampean kudune golek terang kang becik dhewe dandanono atim kang suci. Ngono. Dadi kabeh iki aja nganti kelilapan utawa ora iso mawas giri. Dadi wong kudu iso mawas giri. Kudu madhep mantep tetep enget marang Gusti. Aja kur madhep mantep marang sing liyane Gusti Allah, tapi rata-rata nafsu iki ora gelem madhep Gusti Allah. Nah, nek sampean pengen ngelakoni belajar kaweruh utawa sing diarani
Islam sejati ora sejatine Islam lho ya. Nek sejatine Islam iki kur iso salat wae. Ning ora roh maknane. Wong dikandhani tenak karo Gusti Allah. Maca Al-Qur'an angen-angen sak maknane. Gusti Allah, Isa Allah nyembadani. Kuwi sing dikon maca maknane tenak ajane. Tapi rata-rata mriduk Gusti Allah diwaca tersurate tambahan. Kon maca maknane diwaca dalile. Kayak repot tuh nah ini. Nah ini ki salah wasi urip nek kami cilik ngono wae ya beduk Gusti Allah terus ape dalan tuh kondis warga sing model ngono kuwi ngono nggo mono nah. Mulane uang kono mana ijek cilik kon belajar ngaji. Nah belajar ngaji ora gampang. Nek belajar ngaji kuwi pertama mestine wong ngaji mesti wundu. Orang raga nah. Nah, wundu iki kudu ngerti isine wundu. Apa to wundu kuwi? Maknane apa? Maknane apa? Tapi nek wis ngerti wong wundu ki mang isine apa, kemu upyuk-upyuk ora mega eneng regete untu bebasan. Peceritane Gusti Allah nek omong sing apik-apik wae. Kuwi nek ana Jawa. Tapi nek nanggone syariat Islam yo kudu kemu. Tapi maksudnya kemu ki ngresiki lho. Lah ngresiki iki nek perintahe Jawa dikon ngomong sing apik-apik wae, omong elek aja omongno. Iki belajar ngaji nah. Terus sampe kuping dikei banyu pik ora mego energeti kuping dibilang kasar, ora mego ning curke. Perintahe Gusti Allah nek ana omong apik lebokno, nek ana omong elek tokno. Nah iki jenenge nyuceni nah. Sedina salat ping 5 syukur rasane nuceni sing diarani wundu ki mang tiwas ngelona cara-carane. Cara salat tiwas melompong. Mulane orane sing roh Gusti Allah cilik sampe tuwek. Sebab apa dek ekonomi winangka olahraga. Tapi ora salah kuwi. Bener batale kaya ngono padha karo olahraga gak salah. Bener. Sebab apa kuwi lakone syariat ya lakone es sejati nih Islam, orang Islam sejati, ono loro lho yo, sejati nih Islam dirakoni bareng-bareng, gelem guyup tapi orang rukun nak, wong sak masjid sak mono kayak guyup nak muni Allah bareng, ruku Allah bareng, sujud Allah bareng, tapi apa mesti rukun? Yo kur guyup to nak orang arah rukun sebab apa pokok matai perangarangan orang ngarani ora ngarani rukun kadang kalau bar yo sikut-sikutan ini alah opo cah yo ngono ya iki lho marani wong ki mang kudu golek kang isi ki perkara kuwi benere jame wong ki mang salat kudu guyup kelawan rukun padahal Gusti Allah wis ngekeki pitah ngekeki pitunjuk nek wayahe sasi besar wong dikon kurban. Sajane kudu ngerti kurbane. Iki omong iki mantuk nyebal-nyebal nak soale kene kejujak cara-carane ngono. Nggih. Dikon kurban iki sajane dijak mangan bareng-bareng. Rasam ya rasaku, rasane kacung ya rasaku, rasane sapa wae padha karo rasaku. Mulane wong mesti kon ngrasakno rasa. Nah, mulane balunge dikon buak aja sampe wong meng duwe balung eri malang kanca kabeh marang wong tuwa marang sapa wae aja sampe duwe balung eri kuwi dalane swarga. Nah, kuwi ajane wis diduduhno ning Mbah kula tak tanglet Mbah Tolib nggih. Sak niki kan kuwatah Mbah nggih. Tiyang niku bingung istilahe madosi Tuhan nggih. Kadang meguru ten mriku ten mriku tapi dereng saged nemokaken Tuhan. Kadang meguru ten kene tiyang ujung-ujunge dibujuki diganggen bayar tapi nyatane nggih boten enten apa-apa. Sejatosipun Tuhan niku panggil dateng pundi nek sampean takok Tuhan nah senajan to Mbah Talib iki ngerteni sak jerone winarah iki gak oleh buka aibin Gusti. Oh ngono kene apa Mbah Talib kok ora oleh buka aibin Gusti nek masalah conto-conto tak paringi sebab apa sampean tak dudu sedina pitu syukur ati iki menggak suci gak ngalah bakal ngerteni nah koko sampean petuk dhewe nggih ngono. Nah, sing sak iki mung tak terus e kok dilereni nek sing tak celoto sing masalah salat wundu mang. Dadi bathuk saiki dikeki banyu. Pik pik. Karepe Gusti Allah sembam sampai tok. Bathuk iku nyembah sampai tok. Nggih. Nah wong nyembah ra sampai tok to, Nak. Kok ora anggar nyembah ngono wae, mengko sakle dhek mung sujud ra ono sing disujuti, salat ra ono sing salati, sembahyang ra ono sing disembah, manembah ra ngerti barang enem sing disembah. Tapi jajane wong sembahyang wong salat kudu ngerteni sembahyang kudu ngerti disembah.
manembah kudu ngerti barang nem sing disembah, sujud kudu ngerti sing disujudi, salat kudu ngerti sing salati lho. Nggih. Ajane kan ngono. Nah kok iso ngono ring-ringane Mbah Tarib? Iya. Sebab kuwi nek ora roh ring-ringane ra roh unduk usuke kuwi dadiane kur iso wae sing diarani syariat bloko kaya Mbah Gus Dur ngomong aja kur syariat bloko kuwi sakjane dikon munggahno ana hakikat. Nah, hakikat iki sak nurito rekod, Nak. Cara salat kuwi sembah rasa. Mulane ana ring-ringane. Syariat sembah raga, torekot sembah ati, hakikat sembah rasa, hakikat sembah sukmo, ya utawa rasa. Nggih. Ngono. Makrifat sembah Gusti. Dat gaib manunggaling kaula Gusti. Nek wis bar nyembah Gusti Allah, kuwi jelas iso manunggal kelawan Gusti. Wis sekolah teko 5 teko sarjana, Nak. Ora kur teko SMA wae. Mulane syariat sembah raga, torekot sembah ati sakjane ngono. Iki tenan ora ngomong guyon iki, ngono. Hakikat sembah sukmo. Makrifat sembah Gusti. Dat gaib manunggaling kaula Gusti. Dadi nek wis dhek sifat-sifat kene mang wis jelas nek nyembah teman-teman roh unggah-ungguhane, roh nggone, roh kanggone, roh panggonane kuwi bakal munggah swarga. Conto saiki. Nek sampean pengin munggah swarga, contone umpama sampean ape turun kasur, Nak. Kuwi kasur kandele 30 cm kuwi mesti penak mbok turu. Orang rapi gak, sebab sampean rung turu wis roh kasur ki mang. Ngono lho. Nah nek sampean pengin munggah swarga, pengin roh Gusti Allah. Lah iki sing mantuk angel. Dandanono atim kanthi suci kuwi bakal jumbuh kawula Gusti. Nah, sampean swarga ya karek plek nek sampean wis roh Gusti Allah. Tapi nek padha karo sampean turu kasur sing penak, kuwi sakurunge turu sampean wis roh. Nah, karek gletak wae tenan. Ya jelas orang arane gak ora kena dibujuk kuwi. Ngono. Soale Gusti Allah iku kena darani ora mokal ana dumunung ana ora mokal ana dumununge tengah lurung ning mesti enenge. Ngono. Sebab apa? Gusti Allah iki ora kena disawang secara kasat mata nak cara sarane ngono. Mulane Gusti Allah iki ora ketok melok-melok. Ora ketok melok-melok tan kena didelok kaya sindir. Cara sarane ngono. Gusti Allah iki ora ketok melok-melok, ora kena didelok kaya sindir. Ora mokal dumununge nang tengah lurung, Nak. Mas neng mesti enenge. Nah, carane piye nek goleki, Nak? Pisan kudu nglakoni 8 perkara. Siji, rukun marang sedulur. Nggih. Ya. Rukun marang kanca. Rukun marang negara. Rukun marang agama. Lho, ngene ta, Nak? Rukun marang warga. Lho. Rukun marang sapa kang mbok ciptani iku becik. Ora miji kuwi wong Londo, ora miji kuwi wong Cina, ora miji kuwi wong apa wae, ora miji kuwi wong gembel, ora miji wong kuwi eleke kaya apa, kuwi kudu dirukun, Nak. Kudu diguyubi, diapiki. Iki kuncine bakal munggah swarga. Sungkem marang wong tuwa, sujud marang kang kuwasa. Kudu nganggo pranatan wolu. Iki sing gambar bintang sing digambarno masjid angger langkara masjid mung maknane ngono kuwi, Nak. Ngono. Dadi ora gampang. Dadi nek sampeyan gelem nglakoni pranatan wolu, kuwi sing kaya tak omong ki mang, kuwi bakal munggah swarga. Berarti bakal ngerti Gusti Allah. Intine salat 5 waktu mboten mboten jaminan swarga, Mbak. Lah, ora jaminan swarga, Nak. Mergo Gusti Allah ora golek langgar. Nggih. Gusti Allah ora golek masjid. Gusti Allah ora golek klambi muslim. Gusti Allah ora golek ketua nyar. Gusti Allah ora golek tasbih. Intine sing kunci utama Gusti Allah golek ati kang suci, Nak. Mulai disebut Gusti ku bagus sing ati, nek atine bagus bakal munggah swarga. Isine, Nak. Dadi ora kok trimo jare, Nak. Lakone kudu teman-teman, mulai ditulis Islam selamat dunia selamat akhirat. Yen pengen selamat dunia selamat akhirat lakonono kang becik. Dadi aja sampe ngene mbok jeblokno siji. Nek mbok jeblokno siji,
iki berarti sampean gelem dikeki tapi mau ngekeki. Iki jenenge nafsu nang. Tapi nek sampean meng gelem ngekeki ya gelem dikeki kuwi jenenge apike wong nang donya. Nek sampean gelem dikeki tok mau ngekeki kuwi eleke wong nang donya. Jelas ya? Ngono. Dadine wong ki ap momone wong takok apik wong nang donya piye? Eleke wong nang donya piye? Nah nek eleke wong nang donya ya gelem dikeki mau ngekeki kuwi eleke wong nang donya nak. Apik wong nang donya gelem dikeki ya gelem ngekeki kuwi apik wong nang donya. Mulane wong ki mang darane salat ora jaminane swarga mergo aja sampe elek-elek liyan nak. Nek jare wong kaya aku elek-elek liyan ning aku kan ngandani apa enenge kudune ngono kuwi. Ganteng apik, wong elek apik, wong bento apik, malah wong bento sing munggah swarga kok ngono ngono cara-carane ngono. Sebab apa kok mbatale ngarep wong bento munggah swarga? Mega wong bento ku maksud didonono ya ora ngarah males, diomeng ngono ya ora ngarah males, sesuk lap ora adang. Ora peneh dipangan ora bakal nempur beras nah. Kuwi wong bento. Mulane sajane mbatale pengen nak kaya wong bento ngene aku nglakoni bento 18 taun nak omongane ngono. Tapi cek sualan, tapi omong dhewe biasa nak sebab apa nglakoni bento ya omong ngono kuwi. Waduh mek Gusti Allah sak mendino nama talib roh to Gusti Allah kok pati godalah. Yakin aku. Sebab tak ana yakin ucap leksan. Aku ngerti mata hati sing ngerteni, sing awas. Sing darane indra keenam mripating Gusti telenge ati kuno. Nuruh ilapi kuno. Ngono nak. Jadi gak terus sangger ketok tak delok kanti melok-melok gak ngono. Tapi yo ketok melok-melok. Saiki tak kei contoh ora percaya. Nggih. Pitik iki lho cucuk-cucuk. Aja wasi pitik enak. Wasi Gusti Allah. Piye samane nampa? Iki lho sing repot. Padahal kuwi tak dudukno plek lho nak. Wis tak culekno lho. Wis tak culekno tenan. Ora-ora gak. Ora jari. Saiki bojomu ngomong sedina ping 7 sampe ora dileren. Gampang bengkasane. Enduk sayang. Aja ngomong wae to. Apa cah Gusti Allah kok penak tenane ngomongi. Bojomu sawurane padhi ngene. Gusti Allah apa? Lah sange lur nak. Nduk sayangku, kowe iki lho jeneng Gusti Allah rasa ngucap. Sampeyan iki jadine batang lu tenan to nak. Kurang contoh piye to? Iki jelas. Saiki nek ora percaya meneh. Bojomu ayu wong pilihanmu. Pol. Pol ayu. Saiki nek umpama tak ujaro ngalor. Sampeyan gelem ngeloni. Mumpun dados batang kok. Lah ya arah gelem lah. Berarti sing ayu ora bojomu kurang plek jek. Nggih. Masuk. Ngono nak. Nggih, nggih. Masuk, Mas. Aku ki nek ndudono tenan wae aku roh tenan to nak asine, tapi cuma wong ki mang tompon nganggo rasa, aja tompo nganggo sare atau jot wasi kulite. Ngono lho. Jelas ya? Nggih. Ngono. Mbah, dek wau kan kuwi nek pengen roh Gusti Allah. Nggih, tataran kan wonten syariat ki. Hakikat hari tariat rikot hakikat makrifat berarti tiang sagede dugi mako makrifat ngeten iki kedahe lelampahane pripun ngeten nak lampahane saiki syariat iki sampean kudu salat limang wektu nggih apa perintahe guru sampean sing diarani guru ngaji sing diarani kiai sampean ijek santri santri iki cara sarane ngaji pertama nak iki sampean gula ngaji perintahe kiai ini sampean sidarane kiai iki guru ngaji mulane ereng-ringane ngene santri gurune kiai kiai gurune para alim ulama para alim ulama para alim ulama gurune no yai aja kok yai ambek kiai padha nak nek yai iki sesepuh kena disesep lan dipuh ngono nak nek guru ngaji iki ngulang kitab Al-Qur'an sak maknane sakjane tapi rata-rata gak diulang maknane diulang tersurate kelawan diulang tersurate tok kadang kala kon maca maknane diulang diwaca dalile nah dadi salah kaprah sakjane kuwi ya ora salah aku ya melok ngono ya melok diwaca dalile tapi nek cara dipendalemi no ati nunggone kitab tersirat kuwi salah. Tapi sing iso nyalano iki kitab tersirat lho, ora Mbah Talib lho ya. Nek dipendalemi no rasa, no ati iki mbek kitab tersirat ora padha nak. Mega kitab tersirat iki kitab tulisane Gusti Allah sing pisan dadi.
ora kaya kitab tersurat. Kitab tersurat tak sing didol ora marek kuwi nah. Nek kuwi ora malati, sing malati kitab tersirat. Ngono lho. Sing kitab iso malati sing kitab piye Mbak Talib? Kitab sing digowo wong tuwa lanang, wong tuwa wadon, sampean gowo digowo anakem, digawe sapa wae sing diuripaken di uripaken marang Gusti Allah nang alam donya iki duwe kitab tersirat kabeh nah. Kuwi kabeh malati. Nah, kok iso malati mego piye? Mego sampean iso ganteng, sing ayu iso ayu-ayu iki perkara ana wong tuwa lanang, wong tuwa wadon sing diarani Gusti Allah katon. Ngono. Mulane biyen sampean sing diarani awang-awang wong-wong jagat urung dumati, langit durung dumunung. Ibumu isih prawan, bapakmu isih Joko, sampean wis seneng kok nak. Tapi no tangane Gusti Allah lho. Nggih. Disilekno marang wong tuwam. Mulane wong tuwa iku kok sedherma titipan wae. Tanpane Gusti Allah gak iso nak. Tapi wiji-wiji iki mang kenek darane teko wong tuwa. Ning tanpane Gusti Allah gak iso sebab apa? Wiji wong tuwa lanang rupane mentah, wiji wong tuwa wadon rupane abang. Mulane Pak Karno gawe gendera dibikin merah pitih iku suci, pada sing suci ya sampean dhewe bakal sampean dhewe. Mulane Pak Karno ora main-main gawe gendera iki kok kaweruh nak. Kaweruhe Pak Karno iki menawa wae muga-muga kres sampe Mbah Talib. Nggih. Ngono. Muga-muga wae nak, aku gak ngarani tapi muga-muga ngono. Sebab apa? Kok iso ngono? Aku anggar barko Banyuwangi nek tanggal 1 nganti tanggal 3 aku sowan nang Banyuwangi ketemu guru Genteng. Aku barko kono sowan nangone peteke Pak Karno diarani tunggal guru. Nah, dadi tunggal guru senajan to kono kuwi wis luhur alian alam, Pak Karno jatine gak mati. Wis sik sugeng, Mbah. Sugeng. Iki wakeh critane nak nek diceritakno ora eneng wong mati gak ono. Iku cuma glodakane wae di pendem no Jawa Tengah kono kae. Ngono. Tapi jenenge Pak Karno Soekarno iki gak mati. Alian alam. Golek kurungan kang anyar lho nak. Nggih, nggih. Carane. Mulane titisane sik A, titisane sik B, titisane sik C iki Mbah Talib besok urung munggah swarga ning aku nitis maneh titisane Mbah Talib diproses sampai sing tak titisi. Mulane kabeh wong donya kabeh munggah swarga, ora sing mangkantro, ora sing neraka. Kabeh wong nak, adik kuwi ubruk, adik kuwi bajingan nek nganggo kuwi penyopet kabeh munggah swarga ning prosese ora bareng lho nak. Ceritane. Mulane ora gampang Islam iki nak. Nggih, nggih. Iki nek bahasa Islam lho urung Jawa lho. Nek Jawa mbok sok apan bare.